malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu. Iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kaget timbal ana. Wigatine apa? Panakawan padha sowan. Ya pancen sowane becik barep kakangku kudu nglungguhi Bawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong bakal gawe geger dielingake yen to iki ning kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Yo wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatur ngesuk Paduka Sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung Panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok ngumepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawidadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula, najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe Panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning Panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun. Piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani.
menisin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pengantenipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomere kursi pinten? Lho, nomere kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atursa maduka Sanata iya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soale nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gedhe. Kan ra urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne ra pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak niku ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Limasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi. Senen ilikmu kowe iku. Profesor di kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Wes. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Prabu Darmakusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Limasada pun ngoten mawon. Cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk. Dinten niki sabibaring pasewakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu. Selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa.
lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang boten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa to sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa menika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga. Nggih. Lah iku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ora tau gelem. Wingi jek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Nih lho sinipun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula ki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro, sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa itu? Menengo. Mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Iya, pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus?
Ndarasedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndarasedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu Kualon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndarasedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndarasedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndarasedewa. Wus. Mergane Ndarasedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndarasedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndarasedewa. Heeh. Merga Ndarasedewa nggondhali pustaka Jamus Limasada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndarasedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndarasedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kong. Ngene lho. Iki nek Ndarasedewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombon kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndarasedewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Limasada. Pustaka Jamus Limasada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndarasedewa. Dumasdewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Siramu nutupi kok. Ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodimati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani.
Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyayi? Kuwi bendaramu, ora sapenamu dhewe tau naunake. Truk. Padha loro mungsuhe saiki, Truk. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku iki ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projeng Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Truk, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh, terus doyaya Traya. Yo, bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Jajalan surtane bauna iblis lanak ratu diancam karo batur-batur arjo ngopo parah kowe Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisahan ya Dimas. Pisahan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku adhe kok klipat lunga. Ayo karang men. Ketok gayenge. Oh, gunung atos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titihaning Sinuwun Ndrawati iki kreta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Tilase. Iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Tak turute. Ya. Hati-hati lho, Gong. Udu Pak Terek. Udu. Wong gawa bata. Ha mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ada terus wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Piye Gong? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Keparinging putra ing pringgondane Cemadung dawuh wa Prabu. Nimbali dhateng ing putra pun tetuka kula Cemadung dawuh. O Prabu iki kampung ing jangkar bumi Cemadung dawuh. Pakdhe ning apa Pakdhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh? Gatotkaca Antarja Antarsena wonten timbalan. Ana dawuh apa Pakdhe? Wektu dina iki aku wis nyuwuni dipalilahi wong atuwamu ya kuwi adiku Njodipati. Supaya Hyang Wigati nglumpukake kelawan anak-anak Njodipati Gatotkaca Antarja lan Antarsena. Hyang Wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paridamel menapa Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sada.
Kacarita Projeng Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawling esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedaton negara Ngamarta. Liripun kados pundi Diri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo? Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi Wa Prabu? Sik Pakde, Pandhawa kok ora genep 5 ki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, apa? Pandhawa kok ora genep 5 ki ngopo? Panjen bener ngendikane Pakdimu Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus pamanmu mbumira tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa, yo. Dasare wani nyentulani rembuge bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuge bapak Jodipati ngrebuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yen dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe. Yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tak tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak ki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecianing nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klimasada digawa ning Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ketaman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, apa? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tok tundunge aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis tak percaya to? Wah, Antasena, piye, Pakde? Pamanmu Sediwa pancen luput, kok sik nek didelok tata lair pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karuan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki Mak Cilik Sediwa. Mula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klimasada digawa ning negara Ndarawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apike ming dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone gondhele pustaka Jamus Klimasada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese makmu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndarawati ketaman pegebluk tenan. Nek ora ayo pustaka Jamus Klimasada wis kebaca digawa sinuwun Ndarawati. Mongko Ndarawati ora ketaman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Cilik Sediwa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klimasada diasta dening Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab?
Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngeranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Majelis Dewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki nggunakake okol, ning ora tau nggunakake akal. Ning Majelis Dewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yayi Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yayi Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Lima Sada. Galukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambah Dirgantara, sing banter nggonmu ngambah Dirgantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Yayi Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yayi Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong loro ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo okol, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar. Lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wani. Aku dhewe ya bingung lho, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Iki lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kudu gembos lho.
Tak kira nek gembus asmara, ning gubuk asmara ki nek ora nggo gembus. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Kong? Embo. Apa ning Darawati wae ya? Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwaripun jaga. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditunduk Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngrekoso to? Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbek kualat tuh. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raja karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raja Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raja wani ra? Mbok mudar nek wani. Hari kono niku otot kawat balung mesi Kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Mudar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudar tenan.
Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh. Nggo namu lha iki. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet ambegan, nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karaku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garwaca tenguk dhuwur. Kakang Garwaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndara werku ndara ora sades to. Gah aku. Kakang Garwaca. Gadangipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun pamunten. Kamas-kamas dengkulmu mloco to, Rak. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garwaca ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Bagine Demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Garwaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa.
Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Roco. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurca srama bangga wakut kati nyomawukat kati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora. Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, niat momen yang mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho.
Ana semanya jajalan sekitar bawane iblis sanad bodhe-bodhe. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asih ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Endakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bontut ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet-ambekan besok nanti ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya semua. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing ganti sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya.
Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing kene ayo. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujube greten karo jeblok sewu. Tandangi negare ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura.
Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah kok Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadiane. Sarep Koko Rabu Koko Rabu sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah Wadana kula aturi sareh Koko Rabu sareh piye ora trima aku ngatasi nata mantra Rabu Mlodhi kembali karo menungso jajalanan Setyaki kadangipun Kakang Dimas Setyaki Koko Rabu kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi Mas Padano Setyaki Mas Padano pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat iki Baladewa sing asli andeng-andeng dhuwur mripat culekan mitane kuwi iki Baladewa sing tenan aja ngawur aku Baladewa aku Pak mati sabar mboten sami sabar jotosi kabeh sabar Koko Rabu piye kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kyai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kyai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gawelane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sameneika ngatri mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai kadhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng Dengkulmu atos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dina karo bojoting batur ketibal. Ora salin. Cuwek koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi?
Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iki aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banji ndi banjiladan. Kono to banjiladan aku ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis sak tok ladeni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadongke. Lho, piye to kuwi? Wah, kleru le salen. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku ki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora.
Sapa? Putrane Ndara Werkudara. Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara. Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok ora estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah Ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambrak Limasada ingkang mimba Yayi Prabu Ndarawati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Limasada sampun noncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yayi Prabu Ndarawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yayi. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Nggih. Kok Si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbah, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Bandani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggonake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wae ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae, Lek. Anu Pakdi.
sampeyan rawuh ning Karangkadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sak kabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus kok ning Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darmakusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mundi pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestukake dawuh. Yai Ajien perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karangkadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestukake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Ku tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yatra yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen yo Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu Kancanana nistakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku? Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna. Sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar. Iya, Dipa. Iya, Kakang Nayantaka. Pancen sampeyan iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek nata Ndarawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing abdipun Semar. Den, kula nandhang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak. Kula nandhang kaya ngeten niku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging
Semar ingkang sampun pinasrahan momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasrahan momong negari Ngamarta. Kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-endi padha cecungrahan pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sakumuring jagung sauruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng Praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat Rayandara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya isa mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wuruhanira. Namun Pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta, malah Werkudara mentala nundung kelawan Ragil Pandhawa kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning Pustaka Jamus Klimasada ilang ing ngastana Tandrawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa Pustaka Jamus Klimasada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke Pusaka Klimasada, teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndrawati, ora netepi dados pujangganing Praja Ngamarta, pujanganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggoleki Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo adimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggulung minta nang
Redo mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti Arjuna wonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka jamus nyang jimat kelima sada kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu regemeng-regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendung utawa mega kasinggihan nanging lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka jamus lima sada kepareng paduka jemparingmu tumpangna gendhewa regemeng ireng ning antariksa kae dawa ana jemparing nistakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Bang wangaruna kadinetraning anggarapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Arjuna katanging pun ngakang ora usah dadak nerepa apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalanat ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka jamus klima sada nggo gatheng sirahmu Ratu Ndarawati Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing nata Ndarawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo
Kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati? Cetha kowe ingkang padha rupa kelawan nata ing Ndarawati. Yen kowe ora trima kok arep apa? Ora mbok balik ke pustaka Jamus Lima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ana ing kene. Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ngalno dadamu mati dening aku parat kowe. Wani perang rasa sok perang kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu kepengin weruh Kresna kakangku temandang karya bareng tantang-tantangan mati dening aku kok lunga Werkudara piye Kendhita Yot mimang kadang dewa pun kakang ora bakal menang terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi melu aku nendi melu yo Laruta saking godha sang Kurakula yen amutusa Sang Sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas iki sapa peparape sapa Panembahan yen panjenengan dangu kelawan aku pendhita kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku pandhita tanpa dadah tanpa pernah nglakoni tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip aranku Brahmana Dewa Kartika Dewa Kartika iya sampeyan sapa Sinuwun Ndarawati ya aku manyen nata ing Ndarawati Prabu Kresna wigatine merpeki kelawan aku Dewa Kartika ana timbalan bingung rasaku mergo aku nalika semana didhawuhi supaya goleki pustaka Jamus Lima Sada ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun nanging kabeh adi-adiku ora mangga mulya Werkudara Janaka mundur tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani sinuwun aku bakal tulung kelawan sampeyan nanging sawise aku bisa mitulung kaliyan Sinuwun Prabu Ndarawati ora usah dadak maringi apa-apa. Mergo aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sak pepadaning urip. Paring teken wong kalunyon, paring sandang wong kawudan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Yen manyen kaya mau pasang yogya katuju ing ngene. Ora usah dadak ngerunden wektu para gage mangkat to. Ratu ing padha karo aku sirnakno minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane. Ha iya. Ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ora entuk ning Karang Kadempel ora bareng karo adhiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andung gawe. Andung gawe piye? Kowe ngerampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada.
Terus aku tak golek istiwa. wis to, kowe rasane ndi-ndi? Ora endi-endi piye? Manuta karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk. Ora bareng karo Istiwa. Mengko bareng wis to. Wah, ya aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Begawan Dewa Kartika. Pendhita Klyang Kabur Kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodo. Ora mbok balekke aku keduga bakal nguncatake nyawamu. Mara cobanen Dewa Kartika legane ati. Dinulung dening Sang Dewa Kartika. Nata Ndarawati datan saged nglawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula-mulanira. Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satra Bimara Tawu Raden Sedewa. Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah. Sedewa inggih Kakang Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten nggadhahi sanak kadang tuwin rencang. Tumunten nampi wangsiting Dewa Kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih ngestaken dawuh. Wis kena manjinga. Lah mungsuhku wujud Bathara Kala. Weh lah dalane ora aku ora ngrampungi Sedewa. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya. Njaluk pustaka Jamus Klima Sada ngancam patining Pandhawa. Jernyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala. Yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi panganmu nanging gandeng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping 2 ya kuwi ana ing dalang Kandha Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku. Merga tak waca. Ya kuwi rajah ning serandunging awakmu.
Apa njaluk tak baleni kobong awakmu? Waduh mati aku. Ayo njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura Kakang Bathara Wisnu. Kowe tak wenehi pangapura nanging pustaka Jamus Klimasada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang. Sing tok ajab ming Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sak godhong kelorono apa piye? Iya kebalekke. Pustaka Jamus Klimasada tak jaluk. Iya tak balekke aku njaluk pamit. Matur nuwun. Sedaya pun ketingal padhang. Den, gegayuhan kula niku mboten gegayuhan sing ala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong ngangon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke, kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng kesluru dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radi owah kawontenane awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pangareping praja. Sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan iku papan sing ora ana rasa memungsuhan, ora ana rasa serik. Wontenipun namung matsinamatan daya dinayan, rukun ayem manunggal tetunggalan. Awi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayiwangan. Kakang Semar ya pancen mengkono.